Hop. Kono ngambungi lanang-lanang ora apa-apa. Awakmu kok arep ngambung sinden. Kok lancang kon, Hek? Anu kejantananku keluar, Mas. Kok kejantananmu keluar? Kowe iki wedok yo. Lah iya. Lah kok iso kabeh. Lah kok ngambungi. Ya lah diambungi padha wedoke ora apa-apa. Lah lanang mak keratak. Pak, ya kuduke kamu itu bersyukur ngono lho, Mas. Diambung wong wedok ayu kaya aku ngono. Ayu apa? Lho. Wong ke padha nggawa teliye kok. Lho, awake dhewe lah penghuni kembang kuning ya. Ah, ya bener, Mas. Aku kembang kuning. Ya ngono tapi iling mbotemu iki lho. Lho, Ngenyek, ngenyek ya. Ngenyek. Nek pandok kembang kuning botene ya didelep nang mburi rek. Wong ning omah lho rek kanggo tak gecek kok, Mas.